Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Para aji sepuh, sesepuh, bini sepuh, ingkang sampun hamping kaping yuswa, pono ing pamawas, lebda ing pitutur ingkang tansah anggung amastuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang tansah dahat pinuti. Para alim ulama, rama kiai, ibu nyai, rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci ingkang luhuring bukti. Ingkang satu dahat kinurmatan Bapak Sugeng Nugroho minangka Lurah Kalurahan Kaliagung. Ingkang satu dahat kinurmatan Bapak Budi Sasmito minangka pangarsa Sanggar Langit Alang-alang. Ingkang satu dahat kinurmatan sedaya kadang pangarsa panawung rida saha Bapak Ibu tamu undangan ingkang boten saged kita sebat setunggal-setunggal menggah asmanipun ingkang tansah kula hormati. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah ngujukaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Awit nugrahanipun kita saged kempal manunggal wonten ing papan punika kanthi kebak katentreman lan karaharjan wonten ing adicara mangayu bagya dinten kaistimewaan Ngayogyakarta punika kanthi raharja tebih saking rumbeda nir ing sambi kala. Sholawat salam tansah kita kunjukaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah benjang. Amin Allahumma amin. Sanggiyaning para lenggah ingkang satu kinurmatan, nyuwun pangapunten awit kula sampun kumawantun ngadeg jinejer gempil kamardikan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya anggenipun wawan pangandikan. Kula Rizki ingkang kajibah supados ndherekaken lampahing adicara wonten ing dinten punika. Keparenga kula badhe maosaken menggah urut reroncaning adicara inggih punika setunggal pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih punika kumandhangi lagu kebangsaan Indonesia Raya. Adicara ingkang angka 3 inggih punika atur pangandikan. Adicara ingkang angka 51 inggih punika pagas tumpeng. Adicara ingkang angka gangsal inggih punika pasugatan beksan topeng. Adicara ingkang angka 6 inggih punika pasugatan beksan anggur. Adicara ingkang angka 7 inggih punika pasugatan orgeng tunggal. Adicara ingkang angka 8 inggih punika pungkasan. Sanggiyaning para lenggah ingkang satu kinurmatan mekaten menggah urut reroncaning adicara ingkang badhe mampah wonten ing enjing punika. Ngengeti wekdal sampun kepara siang, sumangga kita purwakani kanthi ndedonga miturut agami saha kapitadosan panjenengan piyambak. Wondene ingkang ngrasuk agami Islam, sumangga kula dherekaken kanthi waosan basmalah sesarengan. Sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau saged mahanani rancang
saking adicara wiwit purwa madya dumugi wasana. Adicara ingkang angka kalih inggih punika kumandanging lagu kebangsaan Indonesia Raya. Para rawuh kasuwun jumeneng sawetawis. Para rawuh kasuwun lenggah malih matur nuwun. Adicara ingkang angka 3 inggih punika atur pangandikan. Atur pangandikan ingkang angka 1 inggih punika saking Bapa pangarsa Panawu Kripto pramila dumateng panjenenganipun Bapa Harjono wekdal kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapa Harjono ingkang sampun paring atur pangandikan ing mriki punika. Atur pangandikan ingkang angka kalih inggih punika saking pangarsa Sanggar Langit Alang. Dumateng panjenenganipun Bapa Budi Sasmita wekdal kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapa Budi Sasmita ingkang sampun paring atur pangandikan ing mriki punika. Atur pangandikan ingkang angka 3 inggih punika saking Bapa Lurah Kalurahan Kaliagung. Pramila dumateng panjenenganipun Bapa Sugeng Nugroho wekdal kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapa Sugeng Nugroho ingkang sampun paring atur pangandikan ing mriki punika. Adicara ingkang angka 1 inggih punika Pagas Tumpeng. Pramila dumateng panjenenganipun Bapa Lurah saha Bapa Budi Sasmita kula suwun majeng wonten ing panggung. Mekaten adicara Pagas Tumpeng dumateng Bapa Lurah saha Bapa Budi Sasmita kula aturaken kenging panuwun. Adicara ingkang angka gangsal inggih punika Pasugatan Beksan Topeng. Sugeng hamreksani Pasugatan Beksan Topeng Sanggar Langit Alang-alang. Paring keplok ingkang regeng kangge Pasugatan Beksan Topeng Sanggar Langit Alang-alang. Adicara ingkang angka 6 inggih punika Pasugatan Beksan Anggur. Sugeng hamreksani Pasugatan Beksan Anggur Sanggar Langit Alang-alang. Paring keplok ingkang regeng kangge Pasugatan Beksan Anggur Sanggar Langit Alang-alang. Adicara ingkang angka 7 inggih punika Pasugatan Orgen Tunggal. Pasugatan Orgen Tunggal badhe dipun pambyawara dening Kang Mas Lumintu Bagaskara. Dumateng Kang Mas Lumintu Bagaskara wekdal kula sumanggaaken. Adicara ingkang angka 8 inggih punika pungkasan. Kula ingkang nderekaken lampahing adicara wiwit purwa madya dumugi wasana kathah kalepatan atur saha tindak tanduk ingkang boten nuju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.